Ih, gede umbah embung. Sayuran Lontongnya harus dibedak gitu nih. Entek dilebokne sehingga medek karek bedane. Wis. Biasa digoreng itu Kak. Ngono. Iki sak menit bumbune. Bumbune kayak bambang, bawang, tumbar, minyak, mutun. Lombok kunir. Kak. Kok jangan apa kunir. Kuncur. Kak. Bulet. Ayo ora nganggo jahe gak ya? Gak. Pakai meri yo gak. Nanti pencur. Lombok, bawang, brambang, serase, kencur. Iku nek sayur lontong. Jenenge sayur lontong. Iki klopo mau bar tak parut. Garek mersi. Masak didudana kabeh. Iya. Iya. Ya karek pirang menit teman. Ora digosong langsung dicemplung wae. Kalau cekur. Ulek ceker. Yang gelas bareng. Gelas bareng. Ya iya. Oh, tidak. Iya. Kak jangan Kak
Lase digeprek. Dan